apa sang? Gemes aku. Apa nih sik jeblok Mas? Engko jahe pongko kelus. Iya. Tanpa tanpa nindra. Wis suaramu saya ngantuk, saya halus. Klerak niki Mas, klerak. Oh haluse ngono klerak kepiye? Piye to piro ngupil ora ikhlas berarti. Ora kirungku ki gatel ora kok ngupil. Aku ki ben ora do ngantuk getak tak sesekno. Ora apa-apa iki biasane Pak Pardi Kucing ki ahene wis ler-leran wis merembuh tekan ngendi alame. Ning iki isih gelem beres pokoke. Isih ana suarane. Tang merem. Sing do ora urip ki ya nggon pembalung kuwi wae. Andani kon do turu awan wae do ngliyek wae. Anggere wis aku nang meti Kang Juang lirikane karo Kimpul kaya sengit-sengit to. Anggere Kimpul omong celinguk penteleng gak langsung ya ora apa-apa ngono kuwi nggo guyon. Nek Kimpul baper ya bangeten wong dhek iki. Dhek iki bullyable. Ngapa kuwi? Ngapa Kimpul? Baper. Klotroke kathoke. Kimpul baper. Baper. Heeh, matur sembah nuwun. Kula nuwun nderek Gladiwanuh wonten ing laladan Padukuhan Kali Salak Lemah Ireng Mbawen Semarang mriki keparengane Bali Petruk sak rombongane matur sembah nuwun ing atasipun tebih-tebih kula menika kalian rencang-rencang tebih saking Gunung Kidul mrika Ngayogyakarta Adiningrat sowan wonten ing mriki alhamdulillah matur sembah nuwun ingkang sampun kepareng animbale dhumateng kawula sak rombongan wonten ing adicara inggih menika pun merti dusun Kali Salak Lemah Ireng Mbawen mriki. Mugi-mugi sak mengeringipun menika tansah manggih wilujeng manggih widodо tebih saking rubeda kali sing sambikala cinaketna ing yuwana. Ya karang rasul ki naluri budaya turun temurun sing tidak bisa dihilangkan, maka dari itu ya kita sebagai generasi penerus bangsa wajibnya meneruskan apa yang telah diciptakan oleh nenek moyang leluhur kita. Matur sembah nuwun.
Ning nonong. Wih, sing gender iki anggere tak operi bal mesti kecandak. Ya angger kimpul omong sithik ya ora apa-apa. Engko gayeng-gayeng. Iya duh, kayak ngantuk ya kayak iki ya. Ora apa-apa. Matur sembah nuwun Mbak Anting sing nenggani wonten mriki kareng ya tekan goro-goro. Matur nuwun. Pagi Mbak Anting. Dipegang mic-nya. Mic-nya dipegang. Sudah saya pegang Pak Dalang. Ya, kok suwimen le. Suwimen le. Lagi ngekakkan. Oh iya, gimana tuh caranya itu dipencet? Oh, ditutul aja. Oh, ditutul. Oh gitu. Ora iso, ditutul gini. Oh iya. Ditil gitu. Oke. Canggih ya regane ya larang. Ini tadi ada pemerutan. Pripun? Kutut manggung, tapi kan nanti kutut manggung keri dhewe. Nggih, nanti biar ibu-ibu ini yang kutut manggung soalnya swanten kula niku kados sing serak-serak gitu loh Pak. Wow, sore mau apike ngono. Alah, meng guyon bercanda to niku. Ya ora wong ya apik tenan aku lho ya. Aku ya ora iso nirokno nek. Heeh. Pripun iki kula ken jumeneng napa ten mriki mawon? Oh iya jumeneng. Kalau di situ nanti kalau mau joget-jogetnya mung dibatin. Di situ. Kan saya bisa goyang yang kayak gini-gini doang. Kan saya bisa goyang yang kayak gini-gini doang. Goyang perut kae to? Lah iya to, nyenengke Mas Kimpul ya. Heeh. Mbok Mas Kimpul ki kon maju karo aku to. Mangi WA lo Mas De. WA kepiye? Mbak aku tak duet karo sampean. Nek pengen iki mbok yo anu topol bloko wae. Ora meng rerasan karo sing tukang kendang, padha-padha kendange kok rerasan. Rasane wae. Wingi yo bar konangan. Konangan apa Mas De? Konangan berbuat yang seperti itu. Nggih. Ini saya berdiri aja nggih. Jumeneng nggih. Nggih. Yo. Niki kalih Mas Kimpul mboten? Kalih Mas Kimpul mboten? Ya ora apa-apa. Ayo Mas, ini. Ayo ta rasa-sama sebae. Mongket mangki ya wis bermain mata. Ngapa tak kok wedi men? Mikir dicekel kene, apa tak cekel nih? Rene ndelok Rene. Rene. Tak takoni sik. Ngapa tak kok guyang-guyang aku malah gemes ngono lho. Ayo ke interaksi sosial. Heeh, interaksi karo aku. Interaksi. Tapi aja demak-demak ya. Mas Kimpul. Nggih Mbak Anting. Halo Mbak Anting. Alah, Dek Anting kan lho, Dek Anting. Dek Anting. Mas Kimpul sampun pajeng. Mas Kimpul sampun pajeng dereng. Dereng. Alah tenane. Ora oleh demok. Dereng pajeng. Dereng. Lah kok wingi ngupload status rondo anak siji? Mbak, kae nggon iklan Shopee. Oh, bojone uwong. Mboten, Mbak.
Kula pengen ngertos kriteriane wanita menurut jenengan iku pripun? Sing ora lenang. Nggih. Ini kudu dijawab jujur ya, Pak? Kudu dijawab jujur. Heeh. Sing sakmene ngono. Sing pripun to Mas Kimpul Jreng? Oh, itu sok cool kaya. Sing ora nuntut karo wong lanang. Sing napa? Sing ora nuntut karo wong lanang. Aku ki yo duwe. Ora nuntut wong lanang. Ora njaluk duit karo wong lanang. Lah ndokmu kuwi. Lah masa wong wedok ora diragati to Mas De? Wah, kemplu gitu, Bang. Fleksibel. Fleksibel alah Gusti. Nggih. Terus siap. napa meleh? Kula nggih mboten nyuwun duit wong lanang, kula saged pados piyambak. Berarti kula salah satu kriteriane Mas De. Saiki kriteria kedua. Terus apa ya? Jujur wae ora usah mikir, lah sak karepmu. Loh, rasa wedi ro dalange. Sing genah urip. Urip. Kula rasa tresno ya urip. Aduh. Dadi ketoke kula kriteria kedua masuk Mas D. Heeh. Satu lagi. Yo, terus penting Bagas Waras sehat semuanya. Bagas Waras. Malah apa iki? Iki kriteria duduk kowe ora ndonga. Iki kriteria perempuan kok Bagas Waras. Liane tema kowe Mbak. Alah ngomong apa ta iya. Ora iso, Mbak. Salting banget ta. Jenengan pura nembang kalih kula mboten. Lagunipun Podang kuning, mosok lanang nembange manuk. Oh iya. Gunane? Gubuk asmara. Napa, Pak? Gubuk asmara. Gubuk asmara. Nggih, kita kan nanti di gubuk asmara. Ya toh Mas De? Terus ngapain Mas De? Yuk ngapa-ngapain kan bisa, saintis. Oh aduh. Saling melengkapi. Biologi. Saling melengkapi. Jarene saling melengkapi Mas De. Iki ora tanggap. Piye Mas De? Kriteriane sampean apa? Nek aku sing takoni lho, kriteriane sampean apa? Sing kaya sampean. Ngono kuwi wis rampung. Piye? Ngono kuwi jane jawabane kaya aku ki lah isih legan. Masa ya ora gelem ro aku. Aku ki wedok. Dibuktekne apa piye? Ya ora iso. Yo. Ora. Yap. Gubuk asmara nggih. Dibawa nih. Kimpul bawa. Ki lho sindene padha ngefans karo Mas Kimpul. Gitu. Ayo bawa. Yo Kimpul. Rambut iki karepe iki njaluk di maknyor Nyinggur. Mas. Nyinggur. Suarane apik banget. Oh, kepesan. Gemes aku gemes. Ya dipeluk. Enggak boleh ya. Kalau belum sah belum boleh memeluk ya. Mbak. Kok nek ngrangkul iki engko sampean wis wedi. Lah kok iso? Wis wedi ping 7. Tayamum berarti. Nggih. Ayo Mas dibacotke rasa ngrungokke lambene wiyaga. Cen ra bener kabeh. Ketoke Mary ya, Mbak. Oh Mary karo sampean. Sing undang. Wow. Ngapura Mas. Ngapura guys. Wiwitane. Mas De, iki nek tok dikte malah ora gelem. Jaluke didikte Mbak Niken. Oh iya, Kak. Wiwitane nyingkut. Jangan gemes ke
banget. Pingset. Kok pingsem ya apa toh? Lingsem. Mabak kilaf. Mas De, tukokno katen bat wae iki Mas De. Kebat surak. Lingsem. Yen ke mutan lelampahan kang Ki lho suaramu apik nganti metrok wedi. Daya Daya apa? Daya apa? Arep budalan. Tresno tulus najan ing gubuk Ngono kuwi. Heeh kek nginang karo ngilung. Gubuk asmara ki Mas De. Di Mas Kimpo. langgam. Nggih. Langgam soalnya dhek rene to rek sing. Jaipong. Mboten napa-napa, romantis malahan langgam niku. Model keroncongan niku lho Mas. Sapa ana sing iso jaipong? Pak Rus. Sinten? Irus. Pak Rus. Wow. Luar biasa kekuatannya ya. Iya duh. Iya duh. Anteng lambang les piye? Anteng lambang pul. Ayo Mas Kimpel. Meri, Mbak. Iya. Mungkin jaluk sepuro Mas. Tekan ono Meri ra. Dokutek. Garingan. Ayo Mas Kimpel. Yen liwat aku kelingan gubuk kae yen tak goleren Allah. Gebak tulisan Werna apa?
Sing tepok Mas Kimpul nggih Mbak mergo adewe leren ning gubuk asmara saiki adewe wis dadi sepasang suami istri pripun panjenengan rasanipun panjenengan seneng napa mboten kalih kula wah seneng Mbak mboten iki mboten seneng iki lho jare lha aku nek bubar wis ora ketemu ya oh my god dadi diketok iki bayare Mas De ket mang nyanyi gubuk asmara diawali dengan dadi sapa nyanyi Mbak kek lho ditekoni dadi apa dadi iki sapa ora maksud iki ora iso nyanyi aku ki isane ngapa cintaimu ya waduh iya deh iya deh wes menang sangat Pul pasti tidak ada yang putusmu masuk disawer botol ya kancane iki lho ora usah krungu Mary heeh kayak mau wis mbek aku pon nek aku maju pasrahke aku wae tak maju waduh sapa Alpan nah Alpan yang mulang yang iki ya wah iya aku seneng lanang ya lali aku tak tolak kok tak tolak mah napa semplok bejane dhewe oh Pak Sagino bunang penerus nah goyang iya goyang iya Mas aku dikon goyang jare kon goyang ning ngarepe jare ya bayar Pak ya bayare lho jare manajerku kae manajerku kono ngomong oleh ra izin sik carane izin piye ketik rek spasi catetan sajrone ati saya aku kowe dadi garwa magelere ning gubuk asmara matur nuwun Mas Kimpul aja lali wek aku lang nggih aku wali Mbak kono gek ndang lungguh aku pengen ndang tok kendangi nyapa iki tanganku arep tok demok ngeneke mik Mbak oh nggih iki Mbak napa wiyagane iki jane ya nyebai ya genah koncone arep maju dadi penyanyi kok ndadak oh Mas Roni genti oh harus semedi adenge pipis oh mboten niki wau wonten pamundutan setunggal melih ninggal katresnan nggih oh iya kinten-kinten kula kudu dikancani niki ben gayeng oh iya dong iya dong saiki Mas D sing milih sapa Mbak Yoga ini ben tidak ngantuk ini Mbak Yoga oh nggih mau pon geblek-geblek ngene iki ya Mbak Yoga ben ora ngantuk makane olahraga yoga wis sampe ayo alon-alon bae ya satu lagi Anggi wah kegencat nggih kowe nggih lagi mah kaya gapura iki adewe wis gede-gede iki tambah awakmu cilik banget semangat ya nggih iki wis ora enak sing anu iki ndedaya blas
siji sindano ndi sing didaya. Lah nggih, soalnya kan bladek to Mas D, tapi alhamdulillah kudu disyukuri jenenge rezeki. Lah, alhamdulillah niku. Sindene meletre kabeh. Wah iya. Aku kenal sing rebab. Sing rebab blantik sapi itu. Heeh. Heeh ta? Soalnya kaya rupa-rupa tukang blantik ngono lho. Rupane kaya kandang ngono sing bener. Mboten usah bawa nggih, Mas D. Mboten usah bawa. Bawa. Ya udah enggak usah, Bapak. Waduh, gaya tenan dalange. Jam anyar ya, jam anyar. Waduh. Rego selawe. Nek klitikan to kuwi? Heeh. Halah, rego 75. Selawe. Mosok? Heeh. Lha kene tak tukune nono. Aja. 10. Emah. Ayo Mas Kimpul. Ninggal katresnan nggih.
Iki mau jane isih oke sing dianu to. Dadi yo men rampunge men ora mung jam 3 kek mosok gara-gara ming rong tembang. Sing kutut manggung ki mau tak anune ya. Oh nggih, kula lenggah to? Apa iya? Oh nggih, matur nuwun Mas De. Anggur kon nunggu seneng. Ya ora apa-apa. Ya. Iki sing anu ke, kutut manggung ke. Sapa? Bu, yo bertiga ya Bu Lia, Bu Tarni karo Bu Tia. Oh ya. Ki mau wis ning transit wis foto-foto. Iya. Nang kene kok ngantuk kok ora sumbut ane. Iya ta mulane ta. Heeh. Mega wis meletre to, ora apa-apa. Heeh. Wis engko gek turu wae. Iya. Ki pengaruh AC. Iya. Jan AC bisi beda kok. Lah beda. Arep sing dhuwure dhewe dipateni kan kok liyane adem ki tekan ngene dhewe. Ha iya, mulane aku nek karo sing jeneng AC luwih-luwih kendaraan besar ngono kuwi awakku ora jodoh. Ora kok aku ora seneng ki ora, nek seneng ki penak tumpakane. Iya. Gur teke efeke ning awak aku ki ora jodoh sing terlalu ces ngono. Ha iya, mulane to. Heeh. Ayo si kutut manggung ki iya. Bu Tarni. Bu Liase. Oh iya. Bu Lia langko di mboko sak anu. Iya. Ya esuk. Wangi ya Bapak kutut manggung saya biasane buli aku kutut manggung wis luar kepala. Ya niki mau takon ora apa-apa. Karang wah ya ngantuk ki pokoke lali kabeh terus. Ya sing dipikir meng apa? Kasur. Iya. Karo bantal ya ora apa-apa. Ta omben. Ben ana.
Abu Tia, Mbak Betun. Mbak Betun, ya. Sewan bapak, ya kae pepundhen Pandhawa rawuh, iya. Iki aku ora turu pirang-pirang nganti suaraku dadi ayo ora apa-apa malah kepenak, malah penak nggo nyewara. Banteng diceklik pluruse. Nah, men muni. Ah wis. Dawuh Mas D. Wah, iki saya mau melanjutkan lakon. Nggih, kula nggih ugi ajenge pamit Bapak Ibu sedaya kali ireng. Kali salah. Kali salah. Nggih. Nek menawi anggenipun kula gegojekan wonten klentak kentunipun kula nyuwun pangapunten ingkang kuatah nggih Bapak Ibu.
Nggih. Di ngapura nggih. Mas Dalang ugi, kula nggih. Nek kathah salah napa gojekan nglarani ati mboten bermaksud ngoten niku dan untuk Mas Kimpul semangat ngendangnya nggih. Oh, syukur ora kowe Kimpul ayo. Angsuranmu saya akeh lho Kimpul. Nggih. Matur sembah nuwun Mas De. Matur sembah nuwun Mbak Anting, nyuwun pamunten saya kalato anggenipun gojekan. Ayo. Iki apa, Tru? Apa? Terus sowan bapak. Ya, kae wah jan gune dhewe. Wah, kebak tamu. Kok nyenyet? Ayo iki ngenteni kowe kok. Ora biasane gender-gender iki nang ini ngunang-unung. Agi arep ngoperke bal wae. Iya. Tunjung bang terate. Sang Mahayaki sawusnya semati mungguing pacrabaan mungguing pacrabaan tangwani aningali wijiling sesangka wijiling sesangka kang saking arganing arti Ing
ugek sadulita mel. Kono kenggo selanjar. Kesel, ndak asam urate kumat. Ora ngawur dole. Ora, Pak, ora. Matur nuwun nggih Gus, sampean pun kersa rawuh. Jebul tinemune ndara-ndara kula para Pandhawa tesih emut kalih Semar, tesih kelingan karo lelabuhane Semar. Bab perkawis labuhan kula mboten sah diemut. Awit kula menika nek ngekeki wong kula tulis ngen banyu ning nek kula dikeki wong kula tulis teng bathuk. Nek kula ngekeki wong kula tulis teng banyu niku sak gebyaran langsung ilang ning nek kula dinehi wong kula tulis teng bathuk selawase urip mboten bakal bisa ilang watone urung ketemu penghapuse. Mlung saking menika Gus matur sembah nuwun pun tanggap kalih karepane Semar sinaos pendhawa mboten sangkem anggenipun rawuh teng mriki mboten dados menapa awit kula menika sing penting pengarep nyambangi karo kawulane ning Karang Pratisan niku malah samangke luwih cepet anggen kula badhe miwiti mbangun kayangan. Iya Kakang Semar aku yuga njaluk pangapura ya Kakang. Nganti kaya-kaya aku wis lali karo Kakang Semar. Ya dipol aku njaluk ngapura. Nganti kaya-kaya aku wis lali karo kowe. Moko labuhanmu pancen bener gedhe. Tumrape para Pandhawa, tangel ampun Pandhawa iso dadi kaya ngene yen to tanpa lelabuhane dipol kakangku. Pahala mila nika Gus. Mila saking menika bab perkawis niku mboten sah dieling-eling. Pun saniki mlaku bareng enten pait dipangan pait, enten legi dipangan legi. Pun saniki kula ikhlas lahir batin, kula kepengin miwiti mbangun kayangan. Lah napa pun dipeta. Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sadane Gus. Iya Kakang Semar iki wis tak gawa. Mula kang saka kuwi diage tampan ana wujuding pustaka Kyai Jamus Kalima Sada kinarya miwiti nggonmu bakal mbangun kayangan ya kuwi panjuwanane para kawula sak negara Ngamarta Kakang. Semareka den prayitna titiane gandayane trisanya parama sasi gelar-gelar semeti tengeng latar tengeng latar pun kula pun bersedia nampi kanthi lantaran apa mawon mugi-mugi sedaya menika saged dados rana tentremilan maluyaning raja wonten negaring Ngastina Gus. Pun kula cepeng kula tak nyuwun idih palilah kula ajeng ngujubke donga kula arep ngebrake mung-mungan
lajeng miwiti anggen kula mbangun kayangan Gus. Nuwun sewu kula aturi tingkem netranipun lajeng kula aturi mbikak paningal batinipun Gus. Iya Kakang Semar. Iya Dipol. Nggih. Nala gareng meremoh. Mpun Pak. Ate isih mentolo mataku sing kira. Senane ora. Mpun. Saniki kula miwiti anggen kula nedya babat dungkul. Mbangun kayangan inggih mbangun moralipun para kawula, Gus. Tansah marpamuring sukma sinukmaya winaya ing ngasepi sinempon teleng ing kalebu pambukaning warana talen saking liyap Sigra tingkem netra Sang Lurah Semar Badranaya. Nalika semanten nedya ngujupaken donga marang mangwasaning Dat Kamurwing Dat sinambi amundi pustaka jamus miyang jimat kalimasada ketatak eling-eling najan jatati ngaceplik nanging tirampa kang dadi sejane sasedyane ana sak ciptane dadi aturing Sang Lurah Semar Badranaya nampi marang mangsaning Dat Kamurwing Dat nalika semanten dadi kelakon anggenipun Sang Lurah Semar Badranaya ambangun kayangan mambangun miturutipun para kawula sak negaring Amarta dadya ayom tata titi tentrem kayiwanane para kawula sak negaring Amarta kula wau. Den prayetna ramane role semurire kok balik titihane gandayane ampun tentrem kanare Gus. Sakniki ming kantun kula kaliyan panjenengan nyaketi kahanane para warga. Pun mangsawang mengki lak benten ulate kalih sampean pun nyenengke. Iya Kakang Semar nggih. Mila mboten sah nenggo lama-lama lagi. Engko diwiwiti iki abu kamr. Diwiwiti anggenipun bangun miturutipun para kawula Gus. Permarane mangus swamya ngambrang kadhe karananing kaswase. Diratus paripun inggih sami mbal wacana. Basaruke genjo pangar setang kaping mriku pasiban pono amuk. Anake Sang Lurah Petruk kantong belum melajar tapi andem awet nyumurupi kawotan karang kadempel mir anu sapa sih anu Pak ketiwasan Pak Petruk melayu
ketiwasan Ndara Antareja Ndara Setyaki dhewe-dhewe saking lemewe jan iki ora dindek-deke iki mengko makanane kriwian dadi grojogan kuwi dadi tangisan gonjang ganjeng langit kelap-kelap katon berkenjang alis risang mawe gandrung sinuwun opo Kakang Semar nyuwun ngampil melih pustaka Jamus Myang Jimat Kimasada. Iya iki Kakang Semar. Mengo. Pus. Mlothok iki. Napa niki Sun? Pustaka Jamus Kimasada. Ah, nggih. Nyamen. Tandangane dhewe iki aku apal polahe anggere kaya ngene polahe sapa niki aku apal. Iki enek ora enek. Iki enek mitra roang kawruh awake dhewe truk ning jero niki. Alah wis kedintekke wae, Pak. Mati Semar Wadrana. Sukma sinukmaya winaya ing asepi sinimpen teleng ing kalbu apa meneng wae pendunang-pendonong kowe mau ngopo nyikep aku sampean Kang Slupan kok apa iya? Heeh. Diomonge kosenane ora. Aja sok ngelamun. Mikir apa? Mikir yang dia sudah bahagia bersamanya. Ora usah kakean pikiran meneh. Iya duh. Wis ora usah kakean perno-perno. Sampeyan nek ngantuk kae mriko. Iya. Aku arep kae Ndara Antareja isih. Isih bedhigasan kaya ngono kae. Ya Petro. Tak tangkepe tak cekele iki.
Ayo, Munio, ayo, metu ragane ndoroku. Ayo, ora ngeyel kowe. Ora ngeyel. Untung iki kategorine udu neurotoksin dadi isih rada ora bahaya iki isih ana penawar ya. Rampung, Pak. Lah kae. Endi? Kae isih akeh kae. Wis ya. Wis benke wae. Wis benke wae. Durga sisan kon maju. Hei! Betara Durga. Betari. Betari Durga. Senengane ra. Kon maju wae, Petro. Aku selak kangen karo Durga. Selak. Aku arep ketemu karo Durga. Kon maju wae to. Tobat. Sing ngakon sapa kaya ngono mau? Sing ngakon sapa? Aku ngetes lek terus kok. Kira-kira ki dheke ngenengke iki Solo apa Yogyakarta iki. Aku tak tok-tok seolah-olah sampah. Kendange dlandung-tandung, drame des. Balungane bingung ngarep ngenut sik endi. Kendang apa drum? Ora ngawur lho sampean lho. Ayo. Ayo apa? Semar kon murung kele gawe kayangan. Tak gaweke nek mung kayangane tak gaweke. Sing gumbandel tanpa centelan to. Duh, kowe iki kok ngawur ora wae. Durga ndi Durga? Durga iki ya aku iki, Mas. Ayo. Terima ya kaya ngene ora terima ya kaya ngene. Pokoke harga jadi wis pira ya. Lambemu ora. Mer, jile. Ya. Senang kula kowe aja lali marang aku iki cahayu. Cara nalikane nandang susah sapa sing ngancani tobat Kakang Semar. Aku iki jelek ngetokke kowe iki aku iki jelek jane. Pendak-pendak wayangan arep tancep kayon sing metu dapure iki terus. Nganti menjenengan kamu sampun kados mekaten ora. Bali yo. Gelem bali ora? Gelem bali ora? Inggih. Bali. Inggih. Bali. Kaya sandanganmu sing duta pepe nang kono go bali. Inggih. Nolong gareng apa lho tanggo lho? Mboten. Ora. Dinggo ya gegedhen awakmu wis semono. Senengane semangkean ora. Kek
Kakang Semar kula nyuwun pamit. Ayo bali. Nggih. Ayo bali. Inggih, nyuwun pamit. Ayo bali ora usah jingkrak-jingkrak barang. Inggih, nyuwun pamit Kakang. Ayo kendang dicaketi Gusti aku wedi ngopo eneng Werkudara alah ora urusane nek mung Werkudara wis sepiro Kakang entenono aku Apa iki sing jenenge Semar? Kowe roh aku kok ndadak nanjihke? Apa urung suwe lehmu dadi buta? Kepiye maksudmu? Kowe roh aku kok ndadak nanjihke apa kowe Semar? Apa kowe ora apal karo aku apa piye? Srawung seprana seprene kok ora. Ndadak nganggo barongan ngono barang iki kok men ngopo kowe? Arep jadilan apa piye? Ayo. Mboten sandadak sampean niku wujud sanes Gus. Kula niku nek ngerti sampean ngoten, nek ngerti niku sampean nggih tetep sampean mboten sah neka werna. Aduh Kyai Semar. Kakang Semar aku njaluk ngapura ya Kakang Semar. Mboten sanjung ngapura kalih kula. Mang nyuwun ngapura kalih alam. Mergo sing sampean pun rusak niku ngalam donya sak isine sampean rusak. Ngoten. Kula niki ming titah sawantah kula nggadahi sedaya kalepatan pun. Mrika manunggal kalian ndara-ndara Pandhawa wonten ing Karang Kadempel. Iya Kakang Semar. Edan, aku njaluk ngapura tenan Kakang. Aku iso-iso kepetengan atiku kan diwatak angkara murka. Wajar. Wajar kaya. Mboten apa-napa niku lumrah. Niku lumrah wong kesusupan watak angkara niku lumrah Gus. Edan Semar giaglak yo. Kuwi apa ning kupingmu iki headset apa kepiye bunder-bunder? Ora ngawur kowe Semar ayo. Ayo wurungno lehmu mbangun kayangan. Wis rampung. Arep ngopo sampean? Pun kesan iki manunggal dadi siji niku bareng saene ditepas. Sumuk nggo sandangan utan niku. Aduh Kyai Semar. Ampun kok manunggal iki.
ingkang rasa sumbar mawa lindro bumi konjing tak kira wis ora enek wong urip mengari gangsaran kokean pola sebelah ke barat wong-wong sing ora trima karo lakone Semar Keparat. Manjine wis paripurna kabeh-kabeh padha slamet Widonge nggo menyuro mboten apa saiki mboten masalah lungeng gadung kasah mboten pun sedaya pun kabeh iya anggen kula bangun kayangan sampun kula sampun kaleksanan kok sampun kula sasar susur cangkeme Semar ki nek omongan matur nuwun nggih Gus sedaya sampun paripurna sedaya sampun sami mangke wilujeng mangke rahayu ngapunten iki bubare nek mungkin nek teng daerah mriki tesih kesoren iya biasanipun jam 4 punjul iya ora dadi ngopo nggih niki ngapunten nggih Bapak Ibu para warga sedaya awit sinden kula menika sampun teler kula mboten tega nek kula men jane tesih gugu mawon karep kula ning rencang-rencang kula niku sing kula serung niki mengke enten sing bablas teng pasar waingan nggih wonten sing adol kurban nggih wonten mula saking menika dipun gelak wancine dipun gigi mangsane nggo awi gek do beres-beres golekane sak anu wae sak ubekan tok wae sak nek ning kene tradisine golek resep kudu tetep metu iya Semar ora apa-apa Mas Sulis sekarane sing anu kae wae sekaran cakil kae wae ora apa-apa ya Semar matur sembah nuwun nyuwun pangapunten sedaya kalepatan niku kula pun dinten kalelek kasiden sedaya kalepatan kula nyuwun pangapunten lepat atur jagung pangaksami mugi-mugi sapenger kula sarumpungan wonten paraga ing tlatah kita sepake rahayu wilujeng ya mboten wonten alangan tunggal menapa tansah manggih widata kalih sing rubedane ring samping kula Gus ya mugi-mugi selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat sing nonton tanggapan, selamat sakabeh-kabehane. Ampun lali golekane sekarang sing cendhek wae mesake sinden-sindene.